iki nek Jawa ora iso, kudu dijawake. Mula innalillahi wa inna ilaihi rajiun tak jawake dadi aja lali sangkan paraning dumadi. Supaya menungso ora lali sangkan paraning dumadi, Dimas Kalijaga tembang iki ayo digekke tembang tak jenengke macapat. Macapat iku apa? Macapat iku ben wong slamet kudu iso maca barang papat. Barang papat iku apa? Kancane nyawa sing medhun ning donya manggon ning raga. Nyawa iki medhun ana kancane papat, sebelah kiwa iblis loro jenenge jin korin, sebelah tengen malaikat loro jenenge malaikat hafadhah. Lah iki nek wong Jawa ora dong ngene iki, mula tak jenengke dulur papat lima pancer. Nah, hati-hati menungso nek ra kenal dulur papat lima pancere itu bisa menjadi masalah. Kenapa? Karena pancer ini kalau butuh sesuatu pakai yang kanan bisa, pakai yang kiri bisa. Pancer kalau pakai yang kanan, laki-laki mencintai perempuan menggunakan kekuatan kanan bisa. Iso poso 3 dina maca ya Rahmanu ya Rahim, engko sing wedok ya I love you. Tapi nek pancer menggunakan kekuatan kiri ya iso untuk mencintai perempuan, puasa ngebleng 3 hari 3 malam sing diwaca sun amat tekaji ajiku jaran goyang tak goyang-goyang. Yo hasil sama-sama hasil kiri dan kanan. Pengen kaya pakai jalur kanan ya bisa, pakai jalur kiri bisa. Kalau pakai jalur kanan berarti menggunakan masjid untuk sholat duha, baca ya Fatahu ya Razak, Waqiah Ar-Rahman, kaya. Tapi kalau pakai jalan kiri lebih mudah, golek wedhus kendit munggah ning beti ya sugih. Ya sama kayak gitu, ini semuanya bisa dipakai. Mula wong ora entuk lali dulur papat lima pancer, sebab nek lali kiai nek tirakate kuat ya padang, dukun ra tau adus nek tirakate kuat ya padang. Sama-sama hebat, sama-sama sekti. Goleki pitik ilang takok kiai ya ketemu pitike, takok dukun sing ra tau adus ya pitike ya ketemu. Padha arep ning Malaysia golek sangu nang kiai ora entuk, ora iso dicekel polisi ya bisa, nang dukun sing ra tau adus ya iso. Padha padange kiai karo dukun, meng padange siji, sing siji padange lampu, sing siji padange omah kobong tok. Golek pitik ilang nganggo lampu senter pitike ya ketemu, nganggo blarak sing digendel diobong ya pitike ketemu, lampune utuh blarake kobong entek. Lho niki lak kitab Ihya, sampeyan maca kitab Ihya lah ada seperti itu babakan nafsu. Lho akhirnya terus macapat itu dadi ya wis nek tak jenengke macapat kawitan Mas Kumambang. Mas Kumambang iki medune nyawa ning alam donya. Sambutan kanthi ngapati mitoni bacaan Quran, bacaan sholawat. Kalau nyawa sudah Mas Kumambang medun saka langit nang donya, masuk nang jero ragane ibu dadi bayi, engko terus metu tak jenengke tembang mijil. Menungso lahir rupa lanang rupa wedok. Nek lanang wedhus loro, nek wedok siji diakikoi, syahadah keteng Gusti Allah. Nek wis bar mijil tembange kinanti cilik-cilik niku kudu dikanti agama, kanthi akhlak. Maka Nahdlatul Ulama ya gawe TP TP Arodotul Atfal untuk nampung bocah kinanti ini. Karena kinanti kudu disangoni kanthi agama, kanthi akhlak. Karena kinanti kecil-kecil kok tidak diajar akhlak, tidak diajar agama, bleset nanti karena manusia akan masuk ke tembang sinom. Bocah bakal dadi nom, bocah nek nom dablek ora kena diwulang. Napa malih nek wis bar sinom manusia akan masuk ke tembang berikutnya asmara dono. Bocah nek wis atine ke taman asmara mulai jatuh cinta, ndak bisa diajari wong taek kucing rasa coklat. Nek wis bar asmara dono tembange gambuh, tempuk cah lanang wedok bangun rumah tangga. Nek wis bar gambuh dandang gula, dandang pahit gula legi. Entuk bojo kok duite lumayan pinter kaya Pak Ji Fathul ya iki entuk gula uripe legi. Lah entuk bojo wis mentino tayupan, ngramal togel, rupane mrongos, bali-bali ngaplok. Iki uripe pahit entuk dandang. Maka dia akan merasakan manis pahitnya
kehidupan. Lan wis bar tendang gula menungso mlaku ning tembang durma. Wayahe ndarmakan harta benda ilmu khairun nas anfa'uhum linnas. Nek wis bar durma tembange tak jenengke tembang pangkur. Menungso ngerti-ngerti mungkur saka donya, dari dunia kan mungkur. Gigi sing maune nggo nyokot watu pecah, saiki nggih nyokot apem copot. Napas sing maune nggo nguber celeng sedina ping 5 iku kuat. Sakniki ngoyak putune niku beruber putune ora gelem adus. Niku wis mengkis-mengkis. Iki pangkur gek nang mungkur, cari jalan betul, masuk ke masjid, masuk ke langgar cari ulama. Mumpung belum kesusul tembang megatro, copot rogo sak sukmane terakhir tembangi pucung menungso meng dipocong sluku-sluku bathok. Terus dilebokke lawang ciut, mula wong tuwa dijenengke buyut, siap-siap mlebu lawang ciut. Ini produksi ini luar biasa. Lah nek mlebu lawang ciut, petuk malaikat mungkar nakir. Nek lali sangkan paraning dumadi ditakoni marabbuka, marabbuka, dicanggah karo malaikat mungkar nakir. Langsung dadi wareng wedi delok akhirat, utek-utek nang neraka digantung kaya siwur, diututuki modal madil kaya tarangan bodol, wajur mumur kaya gedebok bosok. Mula pangkate anak bapak simbah buyut, canggah wareng, utek-utek gantung siwur, tarangan bodol gedebok bosok. Itu produksi ini sebuah pembelajaran dengan metodologi yang luar biasa. Yang hari ini wong Tuban wis ora kenal onone ning Jawa Tengah. Yang akhirnya karena orang Tuban sudah tidak mengenal, begitu iku dilokno Hindu, wong Tuban melok-melok. Oh iku ketoke Hindu, padahal produk Islam dari itu. Tuban. Ini pentingnya kita, maka kita ada al-muhafadzatu 'alal qadimis saleh. Begitu lakone dadi Sunan Kalijaga sowan teng Bonang. Ya guru, niki musiknya niki dereng cocok, wong musiknya niku cek tang-tang cek kula didamelke musik. Mula kali Sunan Bonang gaweke gamelan. Sing munine niku nang ning nang nong nang ning nang nong nang ning nang nong nang ning nang nong dang dang gung. Nang kene nang kono, nang kene nang kono, nang kene nang kono. Wong urip isa gelemu. Saiki nang kene sesuk nang kono mblantik, saiki nang kene ngaji sesuk nang kono nyolong, nek nang kene sesuk nang kono ngombe tuak, sesuk nang kene sesuk nang kono ning pakah kriko. Ya wis karepe wae urip kok. Nang kene nang kono jare Sunan Bonang, nang kene nang kono nang ning nang nong nang ning nang nong. Tapi nek kepengin pungkasan urip sing apik, tutuk kendang karo gong dang gung. Dang balik nang Sang Hyang Agung, bali ning Gusti Allah, fafirru ilallah. Lha ngono lho, ora kaya saiki karena wis ora kenal ana wayangan nang ning nang nong nang ning nang nong. Nang ning nang nong nang ning kok wayangan kok malah isine dang ngombe tuak ya aja. Ngawur mawon. Nang ning nang nong nang ning nang nong nang ning nang nong kluduk. Lah ya aja. Ini metodologi yang luar biasa dari Tuban. Bareng wis do ngoten niku Sunan Kalijaga pancene wong jagoan nggih. Sugih jagoan. Wong nek wis bareng nglumpuk niku didamelke tumpeng, dibikinkan tumpeng yang besar. Sisane niku isih ana ning Solo dan Jogja. Tumpeng besar bar ngono mbadoko dari Sunan Bonang. Mangan kabeh. Setelah makan semua, kan cempret kabeh niki tangane. Sama Sunan Kalijaga dikei wijian 3. Siji isine kembang mawar, kedua isine kembang kenongo, telu isine kembang kantil. Kan wijik ning kono, mawar kenongo kan kantil. Uripmu mawarna-warna le, kenongono kena ngene, ning atimu kudu kantil nang Gusti Allah. Ini pelajaran saiki iso ora sampean gawe? Ora iso, sampean saiki isone mengalok-alok tok. Ini metodologi Islam yang luar biasa, produk Tuban. Dadi nek ana wong Jawa Tengah ngono iku kok Tuban digawa ning Demak, saka Demak digawa ning Pajang, saka Pajang digawa ke Mataram. Dari Raden Fatah ganti Pati Yunus, ganti Sabranglor, ganti Trenggono.
Trenggono kerajaan Demak dipecah jadi dua, yang ke utara namanya Jipang dipimpin Haryo Penangsang, ke selatan namanya Pajang dipimpin Joko Tingkir. Dari Joko Tingkir dipindah ke Mataram oleh Danang Sutawijaya, yang akhirnya kemudian sama Belanda dipecah jadi dua, Jogja sama Solo. Jogja jadi Hamengkubuanan Pakualaman, Solo Mangkunegaran Kasunanan. Ini sistem pendidikan, tapi itu semua landasan dasarnya adalah yakhsyallah. Dididik dulu mentalnya, budi pekertinya, lagi dikasih ilmu. Nah saiki diwalik, ilmune wis kadung banter, yakhsyallah keri. Mula innama yakhsyallahu min ibadihil ulama, wis ora yakhsyallaha, ora wedi ning Gusti Allah, ning yakhsyallahu sing wedi malah Gusti Allah. Cara terkait nahune. Ini pendidikan yang dari situ. Setelah ini jadi, masya Allah, Kalimantan mengirim umatnya ke sini untuk belajar, namanya Khatib Dayan yang menyebabkan Islam di Kalimantan. Dari Sulawesi belajar ke Sunan Kalijogo, namanya Datuk Ribandang, menyebarkan Islam sak Sulawesi dan sekitarnya. Yang langsung dari Palembang dikirim namanya Aryo Abdillah utawa Aryo Damar, adiknya Raden Fatah. Jadi ini Islam warisan Wali Songo, yang akhirnya ketika Belanda datang bersatu melawan Belanda dalam jiwa dan panji-panji Islam, menjadi negara kesatuan Republik Indonesia. Maka tidak pernah Nahdlatul Ulama pewaris Wali Songo kok mengingkari Indonesia sampai titik darah penghabisan, karena Indonesia tinggalane Wali Songo, tinggali Islam, tinggali Indonesia. Lo perjuangan kayak gitu. Cuman dhisik ada Sultan Trenggono itu rodok kasar. Dakwah ngono iki kesuwen. Aku kan sultan, cara saiki saya kan bupati gitu. Ngeyel-ngeyel tak keplakane, saya kan bisa menyuruh tentara ini. Sudah sana, hajar saja yang kelambat-lambat itu. Jari Sunan Kalijogo, ojo, Islam biar saya yang ngurus, negara kau urus. Nek negara mbok urus, aku ngurus dakwah, engko lak ketemune apik. Sultan Trenggono iki sik ngeyel, sik rada kurang cepet. Maka Sunan Kalijogo ngirim utusan anak kecil-kecil itu, diulangi nyanyi gundul-gundul pacul-cul, gembelengan nyunggi-nyunggi wakul-kul, gembelengan wakul gelimpang sekane tadi sak latar, wakul gelimpang sekane tadi sak ratar. Gundul itu sirah, gundul itu pemimpin. Pemimpin itu sama Allah, gundul itu dikasih 4, meripat, irung, lambeku, kuping. Pemimpin gundul sirah itu kudu cekelan 4 nih, meripat go delok rakyat, irung go ngambus rakyat, lambe go nuturi rakyat, kuping untuk mendengarkan rakyat. Lah gundul kepala sirah kok pacul, barang 4 iki kok ucul, meripate ora weruh rakyat, irunge ora wis kapus ora kambus rakyat, lambene ora iso omong sing apik nang rakyat, kuping wis ora tau krungu penderitaan rakyat, barang 4 iki kok ucul pacul, gundule gembelengan. Ya kemlinting ngene wong pacul. Ini kita nek barang 4 kok ucul gembelengan, nyunggi wakul, nyunggi amanah rakyat kok gembelengan, wakule gelimpang, amanahe kocar kacir, keleleran ning dalan. Maka di Tuban kalau ada pemimpin yang pacul, ora usah di demo, undang mrene nyanyek gundul-gundul pacul, produk asli Tuban. Ini hebatnya luar biasa. Nah ini kita punya pemimpin dari Jamaiyah Nahdlatul Ulama, Pak Kiai Fatul. Ini luar biasa, tanggung jawabnya berat. Nah, kenapa kayak gini Nahdlatul Ulama selalu teguh dengan al-muhafadzatu alal qadimis sholeh, cek ndak konslet gitulah. Orang ini kan mudah konslet kalau tidak tahu urutannya, nggak ngerti. Maka Nabi Muhammad pun diurutkan dengan pendahulu-pendahulunya Nabi Ibrahim. Bahkan Allah itu suka bikin monumen-monumen besar. Kisah cinta terhebat manusia di dunia, Siti Hawa nama Nabi Adam, pertemuan setelah 200 tahun dipisah, dibikinkan monumen sama Allah, namanya Jabal Rohmah. Orang-orang yang mencintai Allah demikian hebat, anak diminta
kasih. Padang pasir ditempati, demikian cintanya sama Allah. Itu disebut Khalilullah. Bekas telapak kakinya aja tidak boleh hilang dari muka bumi sama Allah. Namanya makom Ibrahim. Tempat bermainnya Nabi Ismail, orang yang anak-anak yang demikian cinta kepada Allah, tidak boleh hilang. Namanya Khidir Ismail. Bekas perjuangan Siti Hajar mencari air, iku lho ra entuk hilang jenengane Safa Marwah. Lah Kanjeng Nabi setelah itu tidak boleh melupakan, harus mendoakan walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Akhir salat orang ndongakno ora usah. Lah kita kalau tidak bikin tanda-tanda ya bubar kita hari ini. Maka al-muhafadzah itu menjadi penting. Kita baru tahu, oh ternyata awak dhewe muridnya Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga oleh Islam tekan ndi? Oh diajar Islam sama Sunan Bonang. Sunan Bonang dari mana? Oh dari bapaknya Sunan Ngampel. Sunan Ngampel dari mana? Dari Mbah Maktum, dari Mbah Ibrahim Asmoro Kondi. Mbah Ibrahim dari mana? Dari Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir. Dapat dari mana Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir? Sayyid Jumadil Kubro. Dapat dari Mbah Muhammad Han. Dapat dari mana? Dari bapaknya Sayyid Asmat Han. Dari mana? Dari bapak-bapaknya Sayyid Ali Uraidi. Dari mana? Dari bapaknya lagi Sayyid Muhammad Bakir. Dari bapaknya Sayyid Sayyid Musa Kadim. Dari bapaknya Sayyid Ja'far Shadiq. Dari mana? Dari bapaknya Sayyid Zainal Abidin. Dari mana? Dari bapaknya yang namanya Sayyidina Husain. Dari mana? Dari bapaknya yang namanya Sayyidina Ali. Dapat dari mana? Langsung diajar sama Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita tidak konslet, terus ngerti kedudukan kita. Orang sekarang kan suka konslet. Kenapa Islam jadi aneh-aneh itu? Karena satu, bahwa perintah udhkuruni adhkurkum, sahabat kalau dikir kan diem begini. Kenapa? Walaupun sahabat diem, hatinya wusul kepada Allah. Tapi kalau sudah sampai di Tuban, wong jaraknya jauh, begitu udhkuruni adhkurkum kok diem ini, turu. Maka sampai di sini la ilaha illallah, la ilaha illallah. Di Makkah dan zaman Rasulullah tidak ada puji-pujian. Kenapa? Rasulullah adzan zuhur setengah 12 itu makmumnya nunggu dari jam 10. Tadi jam 10 esok wis ngenteni zuhur setengah rolas. Lah kalau di Tuban adzan zuhur setengah rolas, makmume ning sawah, makmume ning goro. Mula kiai mriki adzan zuhure setengah loro, jamaah setengah loro, ngenteni makmumi sing ning sawah. As-sholatu ala wakti ya, sholat iki sak dhuwure waktu sholat iku zuhur ya setengah rolas tekan setengah telu. Jikuk ngarep ya apik wong kaya sapi, nek jikuk ngarep jenengane rujak jingur, jikuk tengah ya jenenge sop iga ya enak, jikuk nguri dhewe jenenge sop buntut ya enak. Ning aja dijikuk barasar niku jenenge tletong. Bikin gitu, maka adzannya juga Allah Akbar, Allah Akbar. Nanti dinteni grepiak-grepiak teko, ndak masuk karena di depan masjid ngerokok. Ya ndak masuk santrinya. Akhirnya kiai ini ya Rabbana ya Rabbana Rabbana zalamna anfusana, sambil nunggu nggak masuk pujian lagi. Tombo hati iku limo sak wernane, maca Quran ngen-angenen sak maknane. Ngenteni dari makmum lho kiai ini loro ati nenggani. Nggak masuk baru kiainya agak keras. Diuruki anjang-anjang dilurubi sirap, baru jerantal masuk. Ini budaya yang kita tidak boleh lupakan loh. Ini loh Islam Indonesia. Kalau kita tidak keluar dari kerangka ini, insya Allah selamat minad dari dunia ila daril akhirah. Maka Nahdlatul Ulama sudah betul memegang prinsip al-muhafadzatu alal qadimis salih wal akhdhu bil jadidil aslah amma ba'du. Lho kula ge amma ba'du lho niki. Saya belum mulai orasi ilmiah, ini baru amma ba'du. Lu namanya juga orasi ilmiah, ini baru amma ba'du. Tapi kita ya amma ba'du ya wis suwe ya.
Ya wis mukadimah aja dulu, nanti terusannya besok lagi. Nah ini penting, perlu saya sampaikan. Ini loh kenapa yang di Suriah ribut, yang di Afghanistan ribut, yang di ribut. Kenapa? Karena nggak punya monumen pribadi yang menghantarkan dia mengenal Allah lewat jalur Rasulullah. Apa meneh kok ilang bismillah nek ngaji Fatihah ya bubar. Fatihah kok langsung alhamdulillahirabbil alamin, ilang bismillah rusak. Kenapa? Bagaimana engkau akan memuji kalau engkau tidak mengenal namanya? Bismillah itu adalah memperkenalkan nama. Nabi Adam diturunkan ke dunia, wa 'allama Adamal asma'a. Nabi Muhammad diturunkan ke dunia, pertama diajari Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Begitu bismillah, gagane bismillah hilang. Lah kalau nggak kenal namanya bagaimana engkau akan memuji? Alhamdulillah itu untuk memuji setelah kita mengenal Allah, zikir, nyebut-nyebut asma Allah. Lah kalau kita memuji setelah kita kenal, kita memuji, baru kita meminta. Iya karena butuh iya. Karena ini metodologi dasar pendidikan Islam yang luar biasa. Begitu ilang awitane, bocah kawitan ora dilem ning dijenengi sik. Wayune ya ora jenengi sik. Soleh leh ayu muleh. Lho kan gitu. Pedok cewek neng dalan masuk langsung cantiknya dirimu, ya disawat bakso. Maka siapa namanya Mbak? Ima. Oh iya Ima, cantiklah dirimu. Baru minta begitu, baru mengelem jaluk. Maukah kau jadi pacarku Ima? Udah kan gitu. Iya tuh. Enggak mau, ya sudah. Kalau enggak mau ya berarti termasuk walad dolin. Nek mau berarti an'am ta'ala alaihim. Lah inilah mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ada manfaatnya. Muqaddimah ini semoga nanti bisa dilanjutkan, dan ini adalah metodologi dasar innama yakhsyallaha min ibadihil ulama yang dipegang betul sama Sunan Bonang. Ridhoillah wa li syafaati Rasulillah biniyati du'a wa syifa wa salamal qabul. Al-Fatihah.